saking kaleniupun Kang Kakaci Abdul Qadir Jalan ingkang bangsa kang aliamunjung bakti Maria syuk amma lana kalayan ing saking para wali ing masa zaman agung kasadaya ingkang mampat kabeh kelawan ingkang sampun kinaridon dening yawawe disaking wali Allah dogeng zaman ika mangkana isun aminah saking kita mulai satu mufahir karena abrita maring kamulyan neng dalam zaman kanan yang saking para wali kalawan pirang-pirang jalan tapi ku carita ingkang manfaat kang anyega saking lakutan yukti lan anyega dursi